Sinden urung nyuwara wis madhang. Sapa? Nang panggung mau kok ya Iya. telelap-telep. Lah lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih wau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Heeh. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu ora mung rupamu tok Iya. Lah bawane napa? Sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sakarepmu slendro? Heeh. Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelak? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya, Ndang.